Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila hadrati wa anbiya wa mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin ala kulli masabirin ila hadrati sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa sirra wa nawaru ila hadrati Syekh Ahmad bin Hafiz ila hadrati Syekh Sidik Jatuh ila hadrati Jamil Muhammadin alladhi qara'a kutubu fi hadhihi majlis syekh Muhammad Syaikhulillah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus tsani utawi iki bab kang kaping pindho thariqatu tafakkur utawi iki dalan mikir-mikir. Hadzal babu utawi iki lah bab yahtawi kumengko apa hadzal bab ala arba'ati fusulin ngatasé papat pira-pira fasal wa likulli faslin lan iku tetep kudu pira-pira bab kudu saben-saben fasal mabahipun utawi pira-pira pembahasan. Saya ingin sedikit nostalgia ya terhadap jadi kadang itu kita kan loyo dalam belajar, dalam membaca, dalam mutolak. Tahun kemarin saya masih ingat ya. Ini buat Mbak siapa jenenge? Mbak Ida nggak pernah ngaji pagi tapi pesen itu dia. Mbak turu ya enak ya. Saya ingin mengingat-ingat lagi ya. Jadi kalau bisa kalian semua itu kalau lagi loyo dalam belajar punya penyemangat ya. Saya nggak tahu penyemangat kalian apa, tapi sedikit bercerita bahwa kalau saya lagi loyo itu saya mengingat-ingat lagi kisah-kisah para ulama, kisah-kisah para orang-orang besar, para intelektual dalam belajar. Mereka itu sangat luar biasa. Dan salah satu yang paling saya ingat itu adalah ceritanya Syekh Rois Ibnu Sina, seorang filosof dan seorang tabib, dokter terkenal di abad pertengahan, dengan kitabnya Asy-Syifa, kemudian An-Najah, kemudian Al-Qanun Fit-Tibbi. Beliau itu punya satu autobiografi yang beliau cerita dan beliau diktekan kepada muridnya menjelang beliau wafat. Sedikit saya baca bahasa Arabnya ya, kenawe di roto iso ngangen. Kemudian nanti saya bacakan bahasa Indonesianya. Kanggo penyemangat. Karena saya jujur ya ada apa-apanya ketiningkan Ibnu Sina dalam hal mentalif kitab maupun dalam membaca kitab, mutola'ah kitab. Ini luar biasa. Saya bacakan cuplikannya dalam bahasa Arab, kemudian saya bacakan dalam bahasa Indonesia agar buat pengingat kita. Summa nadhartu fi ma asahatun taju wa ra'aitu syuruta muqaddimatihi hatta tahaqqaqat li haqiqatu tilkal mas'alati wa kullama kuntu atahayyaru fi mas'alatin aw lam akun adfaru bil haddil awsati min qiyasin taraddadtu ila al jami'i wasallaitu wa batahaltu ila mubdi'il kulli hatta futihali al munghaliqu wa tayassara al muta'assir wa kuntu arji'u bil laili ila dari wa a'da'u siraja baina yadayya wa ashtaghilu bil qira'ati wal kitabati famahma ghalabani naumi aw sya'artu bid'afin adaltu ila syurbi qadhin minasyarabi raithama ta'udu ila quwwati thumma arji'u ila al qira'ati wa mata akhadani adna naumin ahlumu bitilkal masaili bi a'yaniha hatta inna katsiran minal masaili utudhihali wujuhaha fi al-manam
walam azal kadzalika hatta istahkama ma'i jami'ul ulum wa waqaftu 'alaiha bi hasabil imkanil ihsani wa kullu ma 'alimtuhu fi dzalikal waqt fa huwa kama 'alimtuhu al-an lam azdada fiha ilal yaum hatta ahkamtu ilmal mantiq wa tabi'i wa riyati. Indah banget kalau beliau ceritain. Apa artinya wah? Ya apa ya? Mudeng ra? Sithik-sithik mudeng ora? Blas. Aduh mana ini. Lagi tak waca ki sithik. Iya. Pisan. Iya silakan. Saya bacakan sedikit ya. Aku membaca dohirnya mantik kepada An-Natili, gurunya Ibnu Sina. Sedangkan yang tersembunyi dari ilmu itu, ia tidak memiliki ilmunya. Aku pun membaca kitab itu sendiri. Kupelajari anotasinya sampai kukuasai ilmu logika. Adapun kitab Euclides itu nama orangnya. Aku belajar kepadanya dari permulaan 5 tipe atau 6, kemudian kulanjutkan sendiri untuk memecahkan kitab itu secara keseluruhan. Kemudian aku beralih ke Almages, kitab geometri yang ditulis oleh Claudius Ptolemeus. Kemudian kuselesaikan prolog dan tipe-tipe geometri. An-Natili berkata kepadaku, baca dan pecahkanlah kitab itu sendiri. Lalu setorkan kepadaku agar bisa kujelaskan kepadamu mana yang salah dan mana yang benar. Apa yang ditulis di kitab itu aku pecahkan semuanya. Ketika aku setorkan bacaanku kepadanya, alangkah banyaknya tipe geometri yang An-Natili tidak tahu dan aku memberi pemahaman kepadanya, padahal gurunya diri. Kemudian An-Natili berpisah denganku untuk menuju ke kota Gorgan, Jurjan. Aku menyibukkan diri dengan inti manikam kitab-kitab dalam bidang fisika dan metafisika, dan pintu-pintu ilmu pun terbuka untukku. Kemudian aku tertarik dengan ilmu kedokteran dan kubaca kitab-kitab yang membahas tentang ilmu itu. Ilmu kedokteran bukanlah ilmu yang sukar. Oleh karenanya aku sudah piawai hanya dalam hitungan waktu yang relatif singkat, hingga para dokter unggulan pun berguru kepadaku. Aku merawat orang-orang sakit dan terbukalah bagiku pintu-pintu penyembuhan yang tak terbayangkan, yang kugali dari praktek langsung, berarti tajribah wewe. Di samping itu aku juga masih sibuk dengan ilmu fikih dan mendalaminya. Waktu itu aku masih berusia 16 tahun. Kemudian kuhabiskan setahun setengah untuk belajar dan membaca, dan kusiapkan diriku untuk membaca mantek dan seluruh cabang filsafat. Pada waktu itu aku tidak pernah tidur malam, dan di siang hari aku tidak menyibukkan diri kecuali belajar. Aku mencari kejelasan, maka semua argumen yang kupikirkan, kubuatkan pengantar silogisme beserta urutan-urutannya, berharap akan menghasilkan konklusi. Kuperhatikan betul syarat-syarat pengantar argumen sampai masalahnya jelas bagiku. Masalah-masalah yang kubingungkan dan tak bisa kupecahkan dengan premis minor dalam silogisme membuatku bolak-balik ke masjid untuk sholat dan mengadu pada Sang Pencipta segalanya, sehingga terbukalah bagiku apa yang tertutup dan termudahkanlah apa yang sulit. Di malam hari aku kembali ke rumah. Kunyalakan lampu dan kusibukkan diriku dengan membaca dan menulis. Ketika aku ketiduran, aku merasa capek. Kupulihkan dengan segelas minuman agar aku lekas kuat lagi untuk kembali membaca. Ketika aku tertidur, aku melihat problem itu dengan jelas di mimpiku. Banyak problem yang terpecahkan di mimpi. Hal itu kulakukan terus-menerus sampai kuasai seluruh ilmu, dan aku berdiri di hadapannya dengan kualitas yang manusiawi. Dan apa yang aku ketahui di waktu itu adalah apa yang aku ketahui sekarang, jadi menjelang wafat. Tidak bertambah suatu pun sampai hari ini, hari ketika Ibnu Sina menulis autobiografinya. Hingga akhirnya aku kuasai ilmu mantek, fisika, matematika, dan aku berhenti di metafisika. Kubaca kitab metafisik ditulis oleh Aristoteles, dan aku tidak paham apa yang ada di dalamnya. Apa yang dimaksudkan oleh penulisnya begitu samar bagiku. Kubaca ulang kitab itu hingga 40 kali sampai aku hafal. Meskipun demikian, aku tidak memahami maksud yang ada di dalamnya. Timbul keputusasaan dalam diriku, lantas aku bertanya, tak ada jalan untuk memahami kitab ini. Suatu sore aku berkunjung ke toko buku. Seseorang penjual maju dengan sejilid kitab yang di tangannya. Ia menawarkannya kepadaku dan kutolak mentah-mentah dengan asumsi bahwa ilmu yang ada di kitab itu tidak ada gunanya bagiku. Ia pun berkata, belilah, pemiliknya butuh uang, harganya murah kok.
kujual kepadamu 3 dirham. Maka ku beli kitab itu, dan ternyata itu adalah kitabnya Abu Nasr Al-Farabi yang menjelaskan maksud dari kitab metafisikanya Aristoteles. Aku pulang ke rumah dan tanpa basa-basi ku baca kitab itu, dan seketika terbukalah bagiku maksud dari kitab itu karena sebelumnya sudah kuhafal di luar kepala. Aku bahagia karena itu. Di hari selanjutnya aku sedekahkan banyak rizki kepada kaum fakir sebagai rasa syukurku kepada Tuhan. Ketika aku beranjak 18 tahun, itu mau 16 tahun, aku sudah mempelajari semua ilmu itu. Pada waktu itu aku hafal ilmu-ilmu itu. Akan tetapi hari ini ilmu itu lebih matang. Jika tidak, maka ilmu itu adalah satu dalam diriku, tak pernah terbarukan setelahnya. Aku punya tetangga bernama Abu Hasan Al-Arudi. Ia memintaku untuk menulis kitab yang mengumpulkan semua ilmu yang telah kupelajari selama 18 tahun memang. Maka aku mengarang kitab Al-Majmu' dan aku namai dengan namanya. Kitab itu adalah Al-Hikmah Al-Arudiyah. Kitab itu mencakup semua ilmu kecuali matematika. Jumlahnya berapa jilid coba? 21 jilid. Saat itu aku baru berumur 21 tahun. Aku juga punya tetangga bernama Abu Bakar Al-Baruki, seorang kelahiran Khawarizmi, seorang yang jiwa cerdas, fokus dalam bidang fikih, tafsir dan zuhud, tasawuf, dan ahli dalam ilmu-ilmu itu. Ia memintaku untuk menuliskannya kitab, maka ku karangkan untuknya kitab Al-Hasil wal Mahsul yang berjumlah 20 jilid. Aku juga mengarang kitab untuknya untuk bidang etika berjudul Al-Bir Al-Athim. Kedua kitab ini tidak dikoleksi kecuali oleh dirinya. Ia belum menyalin kedua kitab itu untuk orang lain, sehingga dua kitab itu hilang sampai sekarang. Padahal Al-Hasil wal Mahsul itu 20 jilid. Luar biasa. Kemudian ini yang ironi sekali ya, di akhir hidupnya. Jadi Ibnu Sina itu di akhir hidupnya kena mihnah. Mihnah itu cobaan. Dia dipenjara karena dia menyamakan, sebenarnya enggak sih, silap kata atau salah paham saja. Dia kan ahli zoologi ya, zoologi tahu, zoologi ilmu tentang binatang atau biologi kalau sekarang. Jadi dia menyebut bahwa sultan yang secara tamsil, sultan yang dia obati itu kepalanya kayak jerapah. Maksudnya apa? Jerapah itu dawa kepalanya, lah rojo iki rada dawa kepalanya. Terus karena mihna itu beliau terus dimasukkan ke penjara. Beliau dimasukkan ke penjara lah. Kemudian setelah itu beliau menjelang wafatnya itu ngomong syair yang begitu menyayat. Tatkala aku jadi agung, tak ada tempat yang bisa menampungku. Tatkala hargaku mahal, aku kehilangan pembeli. Saya ulangi syairnya. Tatkala aku jadi agung, tak ada tempat yang bisa menampungku. Tatkala hargaku mahal, aku kehilangan pembeli. Itulah Ibnu Sina yang sangat luar biasa. Ketika saya loyo, itu saya teringat lagi, waduh, usahanya gak ada apa-apanya saya sama Ibnu Sina. Wis ben aku melek wengi banting tulang gawe kitab iki kan. Nah, saya akhirnya iso kok nikmati mau iso kok nikmati ora gara-gara. Nah, muga-muga kabeh hidayah dari Gusti Allah barokah insyaallah, baik bagi yang menulis maupun yang menerima kitab ini. Insyaallah nanti insyaallah di akhir saya ijazahkan dan kamu boleh mengajarkan sama sopo lah, terserah dari bu ya. Insyaallah mutasil ila mu'allifihi ya. Al-faslul awwalu haqiqatut tafakkur. Penting banget tafakkur. Lah ini wis jelas kabeh. Iki tak kayak bonus kitab sing jilid pertama kita langsung tak meloke iki. Jilid pertama ya. Mungkin nanti kalau ada salah ketik ya. Karena memang ngantuk ngetike. Hakikatut tafakkuri utawi iki iku hakikate tafakkur. Ngene lho kan. Wis ben nggih mbok katam ora penting aku pengene kalian semua pinter. Cerdas dadi wong sing cerdas aja kok. Saya yakin dan saya sudah mempelajari banyak ilmu tentang hal ini dan tidak ada yang ngarang kitab sing apa jenenge mengumpulkan thoriqah ilmu sampai sebegininya.
Kalian tidak akan nemu kitab model ini nggak akan nemu. Ya itu promosi nomor 1. Ya tenan karena apa? Hah? Generasi pertama. Generasi. Ini kalau mungkin saya punya waktu lebih banyak lagi, ini bisa 200 halaman ini. Sayangnya saya nulis ini hanya 2 minggu ya. Tapi sudah saya pikirkan, itu sudah lama sekali sampai saya seminarkan beberapa kali di kelas-kelas. Di kelas 1 aliyah juga pernah, entah 1 aliyah A, nggak tahu ya. Saya yang sering cerita di 1 aliyah B sama D, saya sering cerita. Kalau A enggak, karena tidur terus orangnya. kelas 2 Wusto kayak Cahaya itu pernah tahu ya. Saya pernah menjelaskan tentang Thariqah ini, cuman tidak detail. Terus kemudian saya bilang, kalau kamu ingin jawaban lengkapnya ya posora di gonku. Berarti kan promosi meneh. Tapi ya alhamdulillah muga-muga berkah kan. Amin. Angel kita piye to? Prene piye to iki? Oh kalian piye iki? Manone ini piye iki? Dilengkok ra iso, dilek ra iso. Bismillahirrahmanirrahim. Qad dzakartu teman-teman wis nyebutake sapa ingsun fil bab sabiqi ing dalem bab kang dhisik. Nyebutake thariqat ta'allumi ing thariqah ta'allum tau belajar al-ma'hudi kang lumrah alladhi ya at-ta'allum al-ma'hud la yumkinu kang ora mungkin li ayyi syahsin kedua saben-saben awa-awaan apa sira mungkin apa ayat surukahu apa yen to ninggalake sapa syahsun hu ing alladhi inda mayuridu ing dalem narikane ngarepake sapa syahsun ayyanala ing yen to merkule sapa syahsun al-ulum ing biro-biro ilmu wal ma'rifah lan ing biro-biro pengetahuan. Walakin natil katorikota lan tetapine mengkono-mengkono thariqah utawa dalan al-mahudata kang lumrah laisa dikorana apa thariqah al-mahudah iya thariqah mahudah wahdaha iku siji suwijine thariqah allati ya thariqah tuaddi kang nemekake apa allati ila ma'rifatin maring pengetahuan. Fahuna kang mongko iku tetep ing dalem mengkono panggonan thariqatun utawi dalan ukhra kang liya allati hiya thariqah usamiha kang ngarani sapa ingsun haring allati bi thariqati tafakkuri kelawan thariqah tafakkur. Lah thariqah tafakkur ki apa? Thariqah sing memerantarai antara thariqah at-ta'allum al-mahud sama thariqah at-ta'lim ar-rabbani al-laduni. Kudune ana iki, nek ora wis ora sampe kowe tekan ilmu laduni ora. Kuntu ana sapa ingsun karo itu ku maca sapa ingsun wana nutur kok dadi kan sumu. Piye, Pak? Wis mbake manis, sakit sing itu. Kuntu ana sapa ingsun karo itu iku maca sapa ingsun wana nutur lan ningali utawa ngangen-ngangen sapa ingsun fi kitabil Imam al-Ghazali dalam kitabipun Imam Ghazali al-musamma kang diarani apa kitab il risalah al-laduni yang lawan risalah al-laduninya. Wa ba'da tadabburi ma'anihi lan ing dalem sause ngangen-ngangen pira-pira maknane kitab kuwi mau ara ningali sapa ingsun an tafakkur ing tafakkur wa ya tafakkur al-wasatatu iku perantara baina thariqata ini ing dalem antarane dalan loro huma kang utawi thariqata ini at-ta'allum iku belajar al-ma'hud kang lumrah wa ta'lim lan ajaran pengajaran utawa apa taklim pengulangan ngulangan ar-rabbani kang bangsa pangeran al-laduni kang bangsa laduni. Wis mulai disebut ya laduni. Wa fil laduni qala wa faida arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa alisan sapa manungsa ayyana la ing yen to mongko sapa manungsa jinsan ing siji jenis minat ta'limi saking pengulangan al-rabbani kang bangsa pangeran fa'alaihi mongko iku wajib ngatasi man atau al-insan bimulazamati hadhihi thariqati fa'alaihi mongko wajib ngatasi al-insan bimulazamati hadhihi thariqati kelawan apa jenenge gejengan ikilah dalan asaniyati kang kaping 7 ai tegese thariqati tafakkur tegese thariqah tafakkur utawa dalan ngangen-ngangen iku dijelaske tafakkur apa. Baldakaro bali nyebutake Al-Ghazali sinten Imam Ghazali rahimahullah anna hadi thariqata ing sunni kilah thariqat laisat iku ora ana hadi thariqatan ing thariqah mahudatan kang lumrah kama kaya dene perkara fil ula kang tetep ing dalem kawitan rupane thariqat ta'allum al-mahud. Angkulu nukil sapa ingsun syawahida ing pira-pira
bukti min aqwalil Imam Al-Ghazali saking pira-pira pengendikan Imam Ghazali mutawilatin hale dawa-dawa hatta nastati sehingga mampu sapa kita tadabbaroha ing tadabbur utawa ngangen-ngangen apa al aqwal ilam ngerti ya sira annal ilma ing sedurunge ilmu al insani kang bangsa insan manungsa yahsulu iku apa hasil apa al ilmu al insani min tariqata ini saking dua jalan ahaduna utawi salah siji tariqata at-ta'limu iku ta'lim utawa pembelajaran al insani kang bangsa manungsa pasani utawi kang pindho at-ta'limu iku pembelajaran ar-rabbani kang bangsa pangeran amat tariqu anapun utawi dalan al awwalu kang kawitan fatariqun moko itu dalan mahdudun kang lumrah wa maslakun lan dalan mahsusun kang kena den indra yukirru bihi ana harusnya ana spasine yukirru bihi kang netepake bihi ing al awwal jami'ul uqala'i sapa sakabehane wong kang duwe akal utawa pemikir. Wa amma ta'limur rabbani lan anapun utawi pembelajaran ar-rabbani kang bangsa pangeran fayakunu mongko apa ta'lim ar-rabbani ala wajhaini iku netepi ngatasi rong wajah. Ahaduma utawi salah suci rong wajah min khariji iku saking luar wa huwa utawi min kharij wa at-tahsilu iku ngasilake bita'allumi wa at-tahsilu iku ngasilake bita'allumi kelawan belajar. Wal akharu utawi kang liya utawa maksude dalan kang liya mau wajah kang liya minta milih iku saking jero bahwa utawi al akhar al istighalu iku ketungkul bitafakuri kelawan mikir-mikir wa tafakkur utawi tafakkur minal batini saking batin saking jero bimangzilati ta'allumi iku nganggon-nganggoni ta'allum belajar bidhahiri ing dalam dhahir fa inna ta'alluma maqsudune ta'allum belajar istifadatu syakhsi iku leng numrih faedahe wong suci utawa awa-awaan minasyakhsi saking awa-awaan al juz'i kang bangsa partikular iku perenca-perenca dhewe apa siji partikular mesti iki juz'un bagian wa tafakkuru utawi tafakkur istifadatun nafsi iku lehe numrih faedahe jiwa minan nafsi saking jiwa al kulli kang bangsa kulli rupane malaikat Jibril sing dimaksud an-nafsul kulliyu nek awake digelemi pikir-mikir iku langsung nyambung ning malaikat Jibril. Soale malaikat Jibril kuwi orang nganggur badone ora ana nabi. Kan dhisik ana nabi kan ngai wahyu. Saiki ora ana nabi lha malaikat Jibril ngopo wae. Kadang mikir ngono ora. Malaikat Jibril lha opo? Lah malaikat Jibril iku tugase ngai ilham. Nek kowe gelem mikir-mikir kowe entuk ilham, suwe-suwe entuk ilmu laduni ya gelem ngono. Makane kudune yo login terus. Kudune login terus ning apa? Malaikat Jibril. Nah ora ngono ya awakmu ketinggalan zaman. Wong malaikat Jibril gerdino gerbengi. Iku nyebar ilham. Gerbengi. Kare kowe krasa ora? Nek kowe turu ya ora entuk. Nek bengimu kakean turu ya kowe ora entuk ilham. Kabeh apalagi penulis. Enggak, nanti saya ingin merekomendasikan kamu untuk menjadi pemikir karena pemikir itu ya iki mau thariqahnya adalah thariqah tafakkur. Nanti kamu akan menemukan ilmu-ilmu baru gitu dari tafakkur. Yonggo lah tidak terbayangkan ilmu itu apa. Tidak terbayangkan sebelumnya olehmu bahkan olehmu dirimu sendiri. What di faidan maka dalam dumadaan faidan mana nih? Faidan monggo dimadaan ba'dun nasi utawi sakabehane manungsa utawi sebagian manungsa yahsuluna iku ngasilake sinten ba'dun nas al-uluma ing pira-pira ilmu kita alumi kelawan ta'allum belajar biasa wa ba'dun utawi sebagian kang liya bitafakuri ay yahsuluna bitafakuri kelawan mikir-mikir. Nek gelem tafakkur iki akibate wa ta'allumu utawi ta'allum yahtaju iku butuhake wa ta'allum ila tafakuri malih tafakkur. Nek belajar ku mbutuhke tafakkur. Nek ora ya ora entuk ilmu anyar. Fa innal insana mongko sene manungsa layak diri iku ora mungkin utawa ora kuwasa sapa al insan ayat ta'allama ing yen to belajar sapa al insan jami al asya ing sakabehane suwi-wiji. Al juz'iyati kang bangsa juz'iyah partikular wal kulliyati lan bangsa universal. Wa jami'il ma'lumati ai jami'a wa jami'al ma'lumati lan ing sakabehane maklumat itu informasi.
Bal yata'allamu bali belajar sapa al-insan syai'an ing suwi-wiji wa yastakhriju lan numprih ngetokake sapa al-insan bitafakkuri kelawan tafakkur. Kowe nek ora gelem tafakkur, belajarmu kesel. Ngapalke terus ora entuk ilmu baru. Ngapalke yo, ngapalke itu mahfudun. Jaga ilmu. Tapi nek mengetokake pengetahuan baru kuwi kota tafakkur. Lah dhewe ku kan jaga keduanya, yo apalan dijogo, yo tafakkur dilakoni. Nek ora ngono kowe entuk taap tok. Untuk kesel tok. Kali apa? Zaman selalu berubah, zaman terus berubah. Dan kalau kamu tidak mau tafakkur terus menerus, itu nanti akan ketinggalan zaman. Ilmumu pun akan ketinggalan zaman, tidak bisa diaplikasikan di zaman sekarang. Bingung. Aku lo ngucap sapa ingsun ing pengucap inna tafakkura, sebenarnya tafakkur lalu kudu tafakkur makanatun utawi panggonan utawa posisi utawa kedudukan azimatun kang agung didini dalam agama. Waqat hasalan teman-teman wis apa jenenge? Hasan apa jenenge hasan? Ngai rekomendasi. Menyarankan, betul, menyarankan bahasa Jawa Pak. Nyaranake. Waqat hasalan teman-teman nyaranake alaihi ngatasi tafakkur apa Al-Qur'an sapa apa Al-Qur'an fi ayatin dalam biro-biro ayat kasiratin kang akeh. Fa fi surati Ali Imran mongko iku tetep ing dalam surat Ali Imran. Mongko ing dalam surat Ali Imran ora ono ikune. Wasofa nyifati Allah sinten Allah ulil albabi ing wong kang pira-pira wong kang duweni utek. Wah, utek. Wong kang duweni akal. Sapa kuwi alladzina rupane wong akeh. Ya dikuruna kang padha dikir-dikir utawa ingat sapa alladzina Allah ing Gusti Allah kiaman hale ngadeg bahwa pemudan lan hale linggih wa ala junubihi lan ngatasi turun-turun wa yatafakkaruna lan wa ala junubihi lan ngatasi turun-turune alladzina. Mesti turun-turun. Kowe ora terima ngadeg turun-turun. Apa ono sing liyane? Dodok. Manusia kan turun-turun. Dodok. Wah, kowe entuk nganu akeh ilham akeh. Lah ya kok ilham kok teko barang koyo ngono. Aneh ya, ilham kok teko ning barang sing anu ya. Tempat sing begitu ya. Pemene karo udut. Wah. Suwi. Gedor-gedor ra metu-metu. Bro. Nek wong wedok piye? Waduh. Wala junubihim wa yatafakkaru lan padha mikir-mikir sapa alladzina fi khalqis samawati dalam penciptaan langit, pira-pira langit wal ardi lan bumi robbana. Lagi tiba bunyi ini kabeh mikir-mikir ini yang bengi kan aku diwawancara Irfan. Wawancarane ilang. Aku yang nyebut kayak gini, tiba burine nek kowe mempelajari ilmu Islam itu bukan ilmu nadori tok, bukan teoritis. Pasti ono dampak burine amal mesti. Makanya itu akhirnya wong sing ulil albab itu ngomong ngene, Robbana do pangeran kita. Makholak ka ora nyiptakake sinten panjenengan hada iki sing tak pikir iki mau nyiptakake batilan ing perkara kang batil. Subhanaka maha suci panjenengan wa qina lan mugi nglindungi sinten panjenengan na ing kita azabanari ing azabe neraka utawa saking azabe neraka. Wi tafakkur wah luar biasa nek gelem tafakkur itu ilmu akeh lho. Qad dzukira teman-teman dan sebutake babi ing dalem bab asab iki kang dhisik apa ana lubba apa sedune lub yusawi iku madani apa lub al aqla ing akal. Lubun ulil albab memang lubun albabe jamak dari lubun wong sing duweni akal. Fama wadifatul aqli mongko iku apa wadifatul aqli utawi tugase akal. Wadifatuhu utawi tugase akal indal islami ing dalem mungguhe Islam at-tafakkur iku mikir-mikir. Mosok iki akal ora gelem mikir. Lali ajli ayyatafakkara ora krana arahe yen to mikir-mikir sapa wong fi zatillah ing dalem zati Gusti Allah. Bal yatafakkaru balik mikir-mikir sapa man utawa bal yatafakkara balik yen to mikir-mikir sapa man fi khalqillahi ing dalem makhluke Gusti Allah. Makane hadis Kanjeng Nabi ngendikane piye? Tafakkaru mikir-mikir sira fi khalqillahi dalam makhluke Gusti Allah. Wala tafakkaru lan do mikir sira kabeh fi dzatillahi dalam dzati Gusti Allah. Wallahu a'lam.
Urung santai. Awake dhewe mikir, kuwi mikir makhluke Gusti Allah, ora mikir Gusti Allah. Nek mikir Gusti Allah, kuwi ora blas awake dhewe ora iso sampai ke hakikate Gusti Allah. La ya'rifullah illa Allah. Sapa sing mengetahui Gusti Allah ya kecuali Gusti Allah. Tidak ada satupun orang yang bisa mengetahui Allah kecuali Gusti Allah. Nek awake mikir Gusti Allah iku tiba burine koyo ridunane setan. Jadi ridunane setan halus ya. Pertama ngene. Iki ana ning hadis gitu, tapi aku ora apal hadis sih, apal maknane hadis. Lah, kuwi aku entuk ya teko Gus Ba. Gus Ba kan seneng delok mak lampir. Wis karuan kowe delok mak lampir daripada mikir Gusti Allah. Soale ngene, setan iki oleh ganggu awakmu. Kuwi ngene. Kowe tafakur, ya iki ana gangguane. Nek kowe tafakur ana gangguane lho. Hati-hati, tafakur. Ngopi, wujud tafakur. Setan kuwi nyusupi tafakurmu. Kowe terus mikir ngene, sapa sing menciptakan alam ini? Sapa ya sing menciptakan alam? Terus kamu tafakur, kamu sampai ke jawaban Gusti Allah sing menciptakan alam ini. Ngono, aja kok teruske. Ning hadis ngono. Nek wis ngono, kok aja kok teruske. Soale kok setan terus kene piye? Sapa sing nyiptakake Gusti Allah? Nek wis tekan ngono delok malam ke. Karuan delok Mulyadi, ora dosa. Are. Wis ngerti enggak? Wah, alhamdulillah selamat uripmu. Sing ora selamat sih sitok ning kene. Wis lho, Pan. Waduh, kowe melu ora selamat uripmu. Ojo kok tiru, Pan. Aduh. Al-mabahasu utawi iki iku mabhas al-awwal kang kaping pertama ta'rifut tafakkur utawi iki iku ta'rif utawa pengertiane tafakkur. Qala ngendika Ibnu Farisin sinten Ibnu Faris. Fi ana titike kudune. Fi maqayisil lughati dalam kitab maqayisil lughah. Kita tentang kitab kamus iki. At-tafakkur utawi tafakkur ing pengendikan at-tafakkur utawi tafakkur at-ta'ammulu iku ngangen-ngangen wan nadharu lan tegese ngangen-ngangen. Wa huwa utawi tafakkur tafa'ala tafa'ulun iku tafa'ul utawa tafa'ala kuwi tafa'ulun tafa'ul dari fi'il tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan mustaqun den jupuk minal fikri saking pemikiran. Wa madatu fakara utawi madah utawa materi ini fakara yufakiru tadulu iku nuduhake apa madatu kafra ala tarad dudil qalbi ngatasi bolak-balik ati fisyai dalam suwi-wiji. Bedane tajribah kalau tafakur iku apa? Ini kan wis ana tajribah. Tajribah iku mulahadah suwi-wiji melalui his. Apa? His indra. Kamu delok kok ketone kok apel tibone ngisor terus sing dialami sapa Newton bisa. Kan mulahadah. Apel kok tibone ngisor terus kan lewat kan. Akhirnya mlebu ning angen-angen, tapi kuwi tajribah, akhirnya dicoba. Bener apa ora? Kemudian dia mencobanya di Menara Pisa. Ada percobaan di Menara Pisa antara bola bowling dengan bulu dijatuhkan dari Menara Pisa. Zaman semono saya nek bangunan paling tinggi Menara Pisa nih kono ning Eropa. Dijatuhkan, ternyata yang lebih jatuh duluan itu adalah bola bowling, jelas lah. Terus kemudian muncul kesimpulan semakin berat masanya maka semakin cepat dia tertarik gravitasi. Ternyata tajribah ini salah. Dibuktikan oleh sekarang itu tibone wulu tekon dhuwur kok luwih keri daripada tibone bola bowling itu karena ada gesekan-gesekan rupane angin, rupane udara dan seterusnya. Maka mereka praktek di ruangan tanpa udara. Kalau ning dhuwur, maka dua benda itu jatuh bersamaan. Tanpa kurang sedikit pun bareng-bareng. Jadi ora ono kok semakin besar masanya dia semakin cepat tertarik gravitasi ndak. Berarti ini nek tafakur ora, tarot dudul qalbi, ati utawa pemikiran. Jadi nggak jelas ki, ati gue kayak pemikiran, foto. Tarot dudul qalbi bolak-balik ati. Artinya apa? Gue mikir siji, gue urung ketemu mikir meneh. Dunia sampai tekan jawabane. Lah piye apa? Tafakur. Yuqalu den ucapake.
tafakkara idza raddada qalbahu. Tafakkara mikir sapa wong idza raddada ing dalem nalikan bolak-balike sapa wong qalbahu ing atine wong. Mu'tabiron hale wong kang ngangen-ngangen. Wa fakkara masdaru utawi fakkara utawi lafat fakkara masdaru itu utawi masdari fakkara at-tafkiru iku at-tafkir. Fayakunu mongko ana apa at-tafakkur apa tafakkur ismu masdare niku isim masdar. Tafakkur nek fakkara iku masdare apa? Tafkir. Tapi nek tafakkur itu isim masdar dari tafakkara. Isim masdar dan masdar itu ora? Gitu ya. Intaha sentai wa hadza ma'apa pengendikane Ibnu Faris. Wa hadza ma'na tafakkuri lugatan utawi iki iku maknane tafakkur lugatan ing dalam bahasa cara bahasa. Amma makna wa ana pun utawi maknane at-tafakkur istilah ing dalam istilah. Ya faqad dzakara. Monggo teman-teman wis nyebutake iddata ma'anihi ing apa? Akehe maknane akehe pira-pira maknane at-tafakkur. Sapa al-Imamul Jurjani sapa Imam Jurjani fit ta'rifati dalam kitab at-ta'rifat. Nah iso ya kowe duwe kitab at-ta'rifat ya, meskipun PDF apik kitab iki. Soalnya apa? Kuwi istilah-istilah ilmu kalam, tasawuf dan seterusnya. Nek kowe pengen mempelajari iku ya kudune duwe iku. Wa qala lan ngendika sinten Imam Jurjani at-tafakkur ing pengendikan at-tafakkur utawi tafakkur sirajul qalbi iku lenterane hati. Ya robihi ningali sapa wong bihi kelawan al-tafakkur khairahu ing apa jenenge khairahu ing apike wong wa syarrahu lan eleke wong wa sik yura bihi khairuhu yura den tingali bihi kelawan tafakkur khairuhu apa apike ati wa syarruhu lan olone ati wa manafi'u lan manfaate ati wa madharuhu lan pira-pira mandharate ati wa kullu qalbin utawi saben-saben ati la tafakkara kang ora ana tafakkur iku maujud fihi ing dalem ati fahuwa mongko utawi ati fi dzulumatin iku tetep ing dalem kegelapan yutakhabbatu kang den kuasai apa ati wakila lan den ucapake apa sing apa sing diucapake apa huwa ihdaru huwa utawi tafakkur ihdharuma iku menghadirkan perkara fil qalbi kang tetep ing dalem ati min ma'rifatil asyai saking ma'rifat utawa mangertosi pira-pira suwi-wiji intaha wis entek apa pakalame al Imam Al Jurjani wa qala lan ngendika Ibnu Asyur sinten Ibnu Asyur fi tafsirihi dalam tafsir Ibnu Asyur at-tahriri wa tanwir rupane tafsir at-tahrir wa tanwir anat tafakkura ing setuhune tafakkur huwa ya tafakkur jaulanul akli iku lumakune tajawwala iku lumaku ya jalan-jalan jaulanul akli iku lumakune akal fi tariqin ing dalam fi tariqi istifadati ilmin ing dalam dalan numrih istifadah utawa numrih faidah ilmu sahihin kang sahih. Waqala lan ngendika al Imamul Ghazali sinten Imam Ghazali fil Ihya'i dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ing pengendikan anna ma'nal fikra utawi setuhune maknane pemikiran. Huwa hiya ma'nal fikr. Fikr ya padha karo tafakkur, padha. Ihdaru ma'rifataini iku ngadirake pengetahuan loro. Iki kudu tak jelasake ngono. Ihdaru ma'rifataini iku ngadirake pengetahuan loro fil qalbi dalam ati. Liyas tasmiro supaya ento apa istasmaro membuahkan apa ihdaru ma'rifatain min huma ihdar bener. Liyas tasmiro supaya ento wong iki berarti wong ra apa-apa lah. Liyas tasmira supaya ento membuahkan sapa wong min huma saking ma'rifatain membuahkan ma'rifatan ing pengetahuan salisatan kang kaping 3. Wa amat tadabbur lan pun tawi tadabbur wa ta'ammul lan ta'ammul wa tafakkur fa ibaratun mongko iku ibarat utawa pitutur utawa istilah mutaradhifatun kang sinonim ala maknan wahidin ing atase makna wahidin kang siji laisa ora ana kang ora ana tak tahu iku tetep ing dalem tahu iku ing dalem apa jenenge ngisore atafakkur ma'anin utawi pira-pira makna apa pira-pira makna mukhtalifatun kan beda-beda maksudnya tadabbur ta'ammul tafakkur iku padha karo al-fikru. Lah al-fikru iku apa?
Cara Imam Ghazali, mesti tak jelas kisah wis. Tak tutuke engko tak. Jelas kisah. Aku lu ngendika sapa ingsun, ngucap sapa ingsun, ing pengucap dinal di kelawan den tingali ila ta'rifatin maring pira-pira ta'rifat mutaaddidatin kang akeh li tafakkur. Kedue tafakkur nastatiuna mampu sapa kita annahu ing ngalap sapa kita al jami'a ing perkara kang ngumpulake bainaha ing dalam antaraning ta'rifat. Bi anna tafakkura gambare kelawan yen to setuhune tafakkur huwa ya tafakkur i'malul qalbi iku mengaktifkan hati, ngaktifke hati awil fikri utawa pemikiran awil akli utawa akal liintaji ma'rifatin krana utawa nggih krana apa intaj menyimpulkan pengetahuan jadidatin kang anyar wa ma hiya wa malan iku apa ya al ma'rifatu utawi pengetahuan al jadidatu kang anyar. Hiya utawi al ma'rifah al jadidah al ma'rifah tu iku pengetahuan al ma'khudatu kang den alap minal ma'arifi saking pira-pira pengetahuan as-sabiqati kang dhisik ladal mutafakiri kedue wong kang mikir-mikir. Ini lho maksudnya tafakkur ini. Iki sing tak cekeli Imam Ghazali. Soalnya apa? Imam Ghazali oleh ngendikan soal tafakkur iku ndak membatasinya dalam fan ilmu tasawuf. At-tafakkur itu ihdoru ma'rifatain. Oke. Kamu udah punya ma'rifat 2, seret. Dan ma'rifat ini dari mana coba? Dari masadirul ma'rifat. Masadirul ma'rifat ono piro? Masadir tau gak? Sumber masadirul ma'rifat. Masadirul ma'rifat. Sumber pengetahuan pertama al-his. Jadi kamu mendapat pengetahuan dari ini. Yang kedua al-khobar. Apa? Khobar utawa al-khobar al-mutawatir. Mutawatir. Kowe kok iso ngerti nek ana presiden jenenge Soekarno? Karena ada khobar sing mutawatir. Wong kabeh ngomong Soekarno ono. Kowe kok iso ngerti? Nek Kanjeng Nabi kono ngono, mongkene kan. Saya lagi enak berpidato waktu itu kolnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mungkin sing ngomong loro iki mesti ngerti, tapi rata sebut jeneng. Saya jelaske ngene terus interupsi di tengah-tengah, Pak. Jadi ono wong pidato utawa ono ceramah diinterupsi. Ngerti interupsi? Disela. Ngapunten, Pak. Ngapunten tenan, nunjuk jari gitu. Awake dhewe kok iso ngerti kan jenengan niku ngomong-ngomong Kanjeng Nabi ono Kanjeng Nabi. Kok iso awake dhewe ngerti ono Kanjeng Nabi? Ono wong sing model ngono kuwi. Wong awam yo ora ngerti kowe lho. Pokoke ono niku. Jamaah yo kan kuwi. Saiki muga tobat. Terus tak jelaske karo analogi. Wong jenenge wong awam kan takon gitu. Piye awake dhewe ngerti ana ni Soekarno. Kan awake dhewe ngerti ya ana Soekarno kan. Ana wong sing jenenge Soekarno kan. Ya ngertos iki. Iki ngertine piye? Ya teko kabare wong. Lho kaya ngono. Wong sak Indonesia iku ngomong nek Presiden Soekarno ana. Wong sak donya nek ngomong ku nek Kanjeng Nabi ana. Iku namanya khobar mutawatir. Terus dia cerita ke Rabah. Rabah itu anu Pak sih. Mulon takon pertanyaan ini kalian kiai-kiai sing sekitar kene. Ndak ono sing iso jawab sing luwih masuk akal daripada iki mau. Karena pakainya logika ngono. Wong-wong koyo ngono kan kocok. Wong koyo ngono ku kocok kok mek kok kae dalil. Waduh mental. Kocok banget. Ngono ora usah kae dalil-dalilan. Kowe ngerti Soekarno? Iya. Lah kowe nopo kok percaya karo Soekarno? Wong sing ngomong Soekarno ono karo wong sing ngomong Kanjeng Nabi ono luwih akeh ndi? Kanjeng Nabi. Ya kuwi tafakkur kowe nek gelem mikir itu tekan jawabanmu. Kowe karep gelem ora. Khobar mutawatir. Sing ketiga itu namanya an-nadhar. Saiki. Nadhar iku diangenan. Iki namanya masadirul ma'rifat indal Islam. Islam. Makanya kalau dihentikan kan min ummahatikum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an
Ora hafal Quran, sing hafal Quran weh. Hah? Wingi kan wis tak sebut iki. Ono lho, boleh ono nanti. Iya, bener. Astagfirullahaladzim, Gusti Allah. Ora hafal piye kan? Yo entok ke muladunimu kan? Heh? Waduh, nunggu wajib malah. Piye? Nah, ayo, entokno. Piye ngentokno ilmumu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Faja'ala samsa Faja'ala sam'a wal absara wal afida. Nah ini alfis, asam awal basor hanya menyebut dua, sebenarnya 5 kan. Lewat alfis kita belajar pertama kali. Terus kemudian lewat al-afidah itu an-nadhar. Ini digabungke jadi satu, jadi pengetahuan juga. Ini pengetahuan, ini pengetahuan. Terus ada pengetahuan sing ora iso dijangkau oleh keduanya, yaitu pengetahuan sing berdasarkan khobar mutawat. Sejarah ora iso kok angen. Udeng. Sejarah itu ora iso kok pikir. Karena apa? Sejarah itu masodirnya adalah dari mulut ke makanya sing dinilai dari sejarah sihhatu qaili apa? Utawa siqatu qaili terpercayane wong sing ngomong. Akhirnya kok ana sing hadis sahih, hadis dhaif dan itu berdasarkan sikohnya. Sikohnya wong sing ngomong. Lah wong sing ngomong ana ning Kanjeng Nabi kan akeh. Dan wis kabeh jam pun wis kaya kesepakatan. Ora mungkin kok iso sepakat bohong. Makanya khobar mutawatir kan digendikake khobar sing diriwayatkan anjamin dari suatu kelompok dari kelompok yang lain yang mustahil sepakatnya mereka untuk berbohong. Nek dari jamin angel berbohong sampai akhirnya jadi konsensus. Lah tafakkur kuwi mau ihdharu ma'rifata ini. Entah dari ma'rifat yang manapun. Kamu hadirkan di sini. Ini ma'rifat yang pertama. Al-ula, al-ma'rifah al-ula. Ini al-ma'rifah as-saniyah, pengetahuan yang kedua. Berarti kan kamu punya pengetahuan. Kok ono contoh nih, sorry Imam Ghazali ono contoh nih. Kita tak sebut ke saiki kere maca ngono ya. Pertama pengetahuan bahwa akhirat itu lebih baik daripada dunia. Wal akhiratu khairul laka minal lagi khobar buat pekongan akal. Khobar. Kok Al-Qur'an wal akhiratu khairul laka minal. Oke. Kedua, terus kamu mikir, apa bener akhirat itu lebih baik daripada dunia? Akhirnya kamu pikir-pikir di sini. Yo, kenapa? Cara Imam Ghazali ini kitab Al-Kashf wa Tabyin fi Burul Khalqi Ajma'in itu ngendikan ngene. Setan kuwi sebenarnya logikane bengkok. Tapi akeh menungso sing nuruti logikane setan. Contohnya ngene. Setan kuwi oleh bisiki awak, kuwi kon seneng dunia. Dia melalikan dirimu dari ini alahnya orang sak mikir akhirat itu kan barisannya sing mikir sing ning depan matamu lho cocok tanam kan dunia kan barisannya langsung cara kowe untuk kenikmatan dunia ku langsung kan nikmati kok akhirnya dulu mesti kowe untuk kenikmatan merah sultan ku bodoh nih sebelah itu logika sing bengkok banget ini kudune kamu menghadirkan pengetahuanmu dari ini tafakkur sesuatu sing akeh tapi kenikmatannya ditunda itu cara kowe luwih apik daripada sesuatu sing sithik kenikmatannya langsung enak sing ndi akeh ditunda tuh jelas itu logika sing bener malah kowe bakal itu de 100 juta nek kowe gelem nunggu 2 minggu tak kai saiki 100.000 kowe milih 1 juta apa 100.000 wah jelas yang wedok malah lebih pintar soal duit
Sampai tawarkan mawar. Lah kamu akhirnya kan dapat pengetahuan bahwa benar al akhiratu min al khairu minal laka minal ula. Karena apa? An-nasi'atu. Ini kamu dapat mukadimah loh kamu. An-nasi'atu, an-nasi'atu. Nyerantekake ngerti enggak? Menunda. Kayak bang itu nasi'at. Nyicil kenikmatan. An-nasi'atu khairun minal kontan apa? Nakdan, minan nakdi. Sesuatu yang di apa mau serantekake ditunggu Mas. Nasi'ah. Tapi akeh. Itu lebih baik daripada naket sing sithik. Ya kaya dene mau sing pintar paling wedok. Kowe tak kai 1.000 saiki, tapi 1.000 tak kai duit 1.000. Utawa 2 minggune tapi 1 juta. Ya jelas milih sing iki ya. Akhirnya kamu dapat kesimpulan. Dan kesimpulan ini namanya ma'rifah salihah. Ma'rifah salihah. Akhirnya kamu dapat kesimpulan apa? Al-akhiratu khairun laka minal ula, utawa akhirat kuwi mau luwih apik daripada dunya. Ngono lho, akhirat luwih apik daripada dunya. Ini pengetahuan yang kamu ambil dari tafakur. Iya. Kuliah malam. Nah, luar biasa nek ilmu tafakur. Iku urung tafakur sing liyane. Tafakur dosa. Nah, kuwi termasuk. Bismillahirrahmanirrahim. Piye? Penting katam. Ngantuk Allah iso. Pinter ya. Sakit. Sopo sing sakit? Sopo? Bismillahirrahmanirrahim. Ahamiyatut tafakuri utawi iki iku pentingnya tafakur. Lah, kenapa kok tafakur ku penting lah iki? Arafa, mangertosi al insan sapa menungso. Anna muddata hayatihi ing setuhune apa? Muddah kuwi. Mangsa uripe al insan qasiratun iku cekak jiddan kali banget atau kelawan banget. Walakin lan tetapi qad yakunu terkadang ono sapa al insan ghairu tarifin iku ora mengakui iku ora wong kang mengakui bi annal uluma gambare bi annal uluma kelawan sedune pira-pira ilmu allati hiya al ulum saya ta'allamuha kang bakal mempelajari sapa al insan ha ing allati ghairu mahsuratin iku ora terbatas falida mengko krana kang tinutur taiba apa capek susah payah fitolabil ingi dalam numprih minatori koti saking dalan al mahudati kang lumrah wala yaslukulan ora ngambah sapa wong ul amisan maslahat tafakuri ing dalane tafakur bitafakuri kelawan tafakur naqdiru mampu sapa kita anuzida ing yen to nambahi sapa kita al ma'rifata ing pengetahuan min ma'arifina saking pira-pira pengetahuan kita as-salifati kang dhisik li annana kronis dene kita idza kunna indal nalikane ana sapa kita na tafakkaru iku mikir-mikir sapa kita fanahnu mongko utawi kita nuhdiru iku ngadirake sapa kita ma ing perkara pengetahuan dumina kang den simpen apa ma fi khazainil ma'rifati ing dalem pira-pira khazina lemari ini utawa gudangnya pengetahuan. Bismillahirrahmanirrahim. Naam, iya bener. At-tafakkur utawi tafakur mustalahun iku istilah, mustalahu ilmi tasawufi iku istilah ilmu tasawuf. Walakinnahu lan tetapi tafakkur fi awalil amri ing dalam kawitane perkara utawa urusan. Amun iku umum wa syamilun lan mencakup ala jami'il ulumi ngatasi sekabehane pira-pira ilmu. Ungdur ningalano sira ila ta'rifil Ghazali maring ta'rife utawa maring pengertiane Imam Ghazali li tafakuri maring tafakur fawajata mongko bakal nemake sapa sira annahu ing stuhune tafakur la annahu ing stuhune Imam Ghazali la khosso ya khussu la ya khussu iku ora ngususake sinten Imam Ghazali at-tafakkur ing tafakur fi fanni tasawuf dalam disiplin ilmu tasawuf at-tafakkuru
ka atafakkur utawi tafakur kadalika kaya mengkono kang tinutur yustamalu kadalika kaya dene mengkono kang tinutur yustamalu iku den gunakake sapa tafakur fil mantiki dalam ilmu mantik. Jadi enggak khusus ilmu tasawuf, enggak, tapi mantik juga. Istakhda menggunakake sapa al-manatiqatu sapa ahli mantik mustalah al istidlali ing mustalah al istidlal. Istidlal itu apa? Numrih dalil. Al ilmiyah kang bangsa ilmiah li intajil ma'rifati krana apa ngasilake ma'rifat pengetahuan al jadidaki teng anyan minal ma'arifi sange pira-pira pengetahuan asabiqati kang dhisik. At-tafakkuru tawi tafakkur wal istidlal lan numrih dalil laisa iku ora ana apa tafakkur wal istidlal mughayira ini iku beda karone bil jumlati dalam gemblengane bal huma bali utawi apa at-tafakkur wal istidlal yuhadiyani iku berdampingan karone fi wujudin natijati ing dalem onone natijah utawa kesimpulan. Ki ono kesimpulan kan? Kok tafakkur padha wae iki namanya istidlal. Falida mongko krana kang tinutur yasiku sah apa ayyuqala apa ento den ucapake apa sing dicapake apa annal istidlal apa sedune istidlal la yumkinu ora mungkin apa nulis numrih dalil istidlal iku numrih dalil atau berargumen gitu. Istidlal berargumen. La yumkin ora mungkin apa istidlal apa tadbiquhu apa mempraktekkan istidlal illa bitafakuri kejaba kelawan mikir idan mongko krana kang tinutur utawa dumadaan at-tafakkur utawi tafakkur muhimun niku penting jidan kelawan banget fi intajil ma'rifati ing dalem ngetokake ma'rifat wa dalil lan dalil ngono lho. Doroba was gawe Al-Ghazali mukul mas gawe maksudnya Al-Ghazali sinten Ghazali al-misala ing contoh lihadat tafakkuri maring ikilah tafakkur lah iki contohnya annaman mal waqala lan ngendika sinten Imam Ghazali ketikan annaman sedune wong malakang condong sapa man ilal ajilati maring keuripan donya wa asara lan nuntut balasan sapa man al hayata ing keuripan ad-dunya kang bangsa dunya al hayata dunya ing keuripan dunya wa arada lan ngarepake sinten man ayyarifa ing yen to mangertosi sapa man annal akhirata ing stuhune akhirat aula iku luwih utama bil isari kelawan nuntut balasan minal ajilati saking dunya falahu mongko itu tetep kedriman torikoni utawi dalan loro nek ana wong pengen mangertosi bahwa akhirat lebih baik daripada dunya kuwi die duwe cara dua cara. Yang pertama ahaduma utawi salah sijine torikoni ayyasma'a iku yen to ngerungu midhangeti sapa man min ghairihi saking saliyane man. Berarti dia ngambil dari khobar annal akhirata istune akhirat aula itu utama bil isari kelawan apa nuntut balasan minal ajilati saking donya. Fayuqallituhu mongko anut sapa wong hu ing man nggih yasma'u min ghairihi utawa min ghairihi nggih. Fayuqallituhu mongko anut sapa man hu ing ghairihi wa yusaddiquhu lan benerake sapa man hu ing qaule ghairihi mau min ghairi basiratin tanpa saking tanpa ngangen-ngangen utawa ngerti bi hakikatil amri kelawan hakikate perkara fayamilu mongko condong sapa man fayamiluhu mongko condong apa amaluhu apa ngamale man ila isaril akhirati maring nuntut balasane akhirat i'timadan kelawan gugejengan ila mujarrati qaulihi maring meligine pengendikane wong sing dipercaya ki mau. Fahada mongko utawi iki yusamma iku den arani apa hada taklidan ing taklid wala yusamma lan ora den arani apa iki ma'rifatan ing ma'rifat. Iki diarani taklid tapi meskipun demikian kuwi taklid karo wong sing bener rupane Kanjeng watoriko dan itu termasuk pengetahuan. Watoriku maksudnya pengetahuan ki apa? Iso dadekno mukadimah. Iso kamu jadikan mukadimah untuk mengentokkan memunculkan pengetahuan baru. Watori utawi dalan asane kang pindho. Ayarifa iku yen mangoto sapa wong anal abqa ing stune perkara kang langgeng aula iku luwih utama bil isari kelawan nuntut balasan. Sumayarifu mengko keri-keri mangertosi sapa wong alisan anal akhirata ing stune akhirat abqa iku luwih langgeng minat dunia maksudnya. Fayasulu mongko ngasih lagi sapa man lahu maring lahu kedue apa iki al abqa minal al aula minal isari utawa ikilah torik
min hatainil ma'rifati saking mengkono-mengkono saking ikilah napa ma'rifat dua pengetahuan ngasilake ma'rifatan ing pengetahuan salisatan kang kaping 3 wa utawi utawi apa iki mau asline wahya tapi kita ini wahyu kan ngono wahyu utawi pengetahuan kang kaping 3 maksudnya ngono wahya paling nggih wahya utawi pengetahuan kang kaping 3 iki mau anal akhirata utawa ngene nek wahyu berarti al husul hasile wal hasil wahyu utawi hasile yo ora apa-apa misale ngono mungkin aku yang buka kitab kok anal akhirata iku sedune akhirat aula iku luwih utawa bil isari kelawan untuk balasan wala yumkin ulan ora mungkin tahaqqul ma'rifati apa tumekane ma'rifat bi anal nggih tumekane utawa terjadine ma'rifat pengetahuan bi anal akhirat kelawan sedune akhirat aula iku luwih utama bil isari kelawan den tuntut balasane illa bil ma'rifati kejaba kelawan dua ma'rifat asabiqoni kang kabeh kang apa kang wis karone kang dhisik karone wa ihdharul ma'rifataini mongko fa ihdharul ma'rifataini mongko utawi ngadirake dua pengetahuan asabiqoni kang dhisik karone fil qalbi dalem ati li tausili krana tumeka krana numrih tumeka bi kelawan apa iki bi kelawan litausili bihi kelawan apa ihdharul ma'rifata ini ilal ma'rifati maring ma'rifat pengetahuan asalisati kang kaping 3 fa ihdharu mongko fa ihdharul ma'rifata ini iku yusamma iku den arane apa ihdharul ma'rifata ini sabiqa fil qalbi tausili lebih ilal ma'rifati asalisati diarani tafakkuran ing mikir mati bareng lan ngangen-ngangen wa tadakkuran lan ngiling-ngiling wa nadhron lan ngangen-ngangen wa ta'ammulan lan ngangen-ngangen wa tadabbur lan ngangen Oke, istilah wae wis padha to. Indah apa ngendikane. Aku lu ngucap sapa ingsun inna hada at-tafakkura ing setuhune ikilah apa? Tafakkur madhmunuhu iku utawi kandungane at-tafakkur amun iku memlikul ma'rifatin kedue saben-saben ma'rifat diniyatan. Padha dine awak agama kanas ana apa ma'rifat au ghairuha utawa liyan wah lagi nemu aku kan bener kan. Padha dine diniyatan kanas au akhiratan misalnya kuwi bilane manane ngono isih guruku ngono ya kiling delalah wis tekan dilinge wah malaikat jibril tekan kene marifatan diniyatan kanas au ghairuha balida mongko krana kang tinuntun ida takassala ing dalem nalikane kaya awake dhewe apa Kang malas syahsun sapa suci sapa wawaan fi ayyata fakkara ing dalem yen to mikir-mikir sapa wong utawa syahsun iku syai'an suci fala yunti cuma ora ngetokake sapa syahsun ma'rifatan ing pengetahuan janji tetangan ya wa wa taiman muhtajun itu butuh sapa man ila ta'abin maring kesel wa masyaqatin lan sapa kabotan ya kesel kabut ya kita zayyuti dalam nambah-nambah alal marifati ngantos pengetahuan li annahu krana sunne syakhsun yasluku iku lumaku utawa lumampah sapa syakhsun fi maslahati ta'allumi dalam dalane ta'allum al mabudi kang lumrah wallahu a'lam bis al-fatihah alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina